Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amittana bi asrarihi wa a'atana min barakatihi fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu. Nggih niku lah. Baris nomor 4 kitab iki harus. Nggih. Ya Aliyu hai Sayyidina Ali, idza kabbarta tatkala takbir sira, tegese takbiratul ihram dalam salat. Li salati krana salat, fafarrij mongko menggangno sira aso biaka ing pira-pira driji sira. Warfa lan ngeluhurna utawa ngangkat sira yadaika ing tangan loro sira, khadwa man kibaika ing panjere pundak loro sira. Iki dawuhe Kanjeng Nabi nanggone Sayyidina Ali praktekno utawa muruki tata carane salat khususnya takbiratul ihram. Dawuhe Kanjeng Nabi nek awakmu iku takbiratul ihram niku adalah takbir yang dilakukan pertama kali ketika kita hendak atau kita sedang melaksanakan sholat. Diarani takbiratul ihram itu menjadi start awal di mana kita antara belum dan sudah melaksanakan sholat itu titik awalnya nanggone takbiratul ihram. Jadi sholat itu mulainya duduk pas usolli fardhol, pas sampean melafalkan niat itu tidak. Karena niat itu nanti berada pada jerone hati yang itu dilakukan atau diniatkan di dalam hati seiring dengan kita melaksanakan takbiratul ihram. Penting untuk kita pahami bahwa niat di dalam praktek-praktek ubudiyah ya, khususnya ubudiyah yang sifatnya haliyah harian itu, niat ini kadang-kadang diarani angel-angel, diarani gampang-gampang. Koyok sholat seumpamanya, maka sholat ini kita sah melaksanakan sholat ketika kita meniatkan sholat ini di tempat yang tepat dan di saat waktu yang tepat. Kapan itu? Niat itu letaknya di dalam hati dan dilakukan pada saat pertama kali kita melaksanakan peribadatan tersebut. Contoh sholat, maka niat itu harus dilakukan pada saat kita sedang melaksanakan takbiratul ihram. Contohnya ngeten. Jadi ketika kula sampean kabeh salat niku nggih, ketika Allahu Akbar niki awake lahiriahe takbiratul ihram angkat tangan, nggih, lesane maca tak Allahu Akbar, atine bersamaan dengan itu bersamaan, atine niat ingsun salat maghrib makmuman lillahi taala utawa bahasa Arab usolli fardhul maghribi. Jadi bersamaan dengan kita takbiratul ihram ini di dalam hati kemudian meniatkan dirinya melafalkan niat sholat. Jadi bareng, jadi lahiriah Allahu Akbar ini, ketika Allahu Akbar ini atine usolli fardhul maghribi sapa salat maghrib, usolli fardhul subhi sapa salat subuh. Dadi gak oleh sampean melafalkan isi usolli fardhul maghribi salasa rakaatin mustaqbilal qiblati adaan makmuman lillahi ta'ala, terus baru Allahu Akbar. Pas takbir atine gak niat, ini tidak sah. Begitu juga dengan wudu. Wudu itu mulainya bukan pada saat kita membasuh tangan, bukan saat kita berkumur, beristinsyak, tidak. Tetapi ketika pertama kali kita membasuhkan air ke wajah yang pertama kali, itulah tempatnya nih. Iya. Jadi ini cara wudu, yo mari apa jenenge? Mari cuci tangan, mari berkumur, baru kemudian kate mengusapkan air membasuh pertama kali ngeten iki. Ah nang ngono kemudian nawaitul wudu'a li raf'il hadatsil asghari fardhan lillahi ta'ala. Niki jenenge ni. Lah, Kanjeng Nabi luwih detail melih muruki Sayyidina Ali nek awakmu takbiratul ihram nang ngene salat, nggih. Fafarrij asabi'aka warfa' yadaika khatwa mankibaika. Nek awakmu takbiratul ihram iku tata carane siji, farrij asabi'ak. Benggangno drijimu, ngeten berarti. Nggih, ngeten. Warfa' yadaika, terus angkat tangan iku nek takbiratul ihram. Aja moro-moro Allahu Akbar. Mboten. Diangkat sampai kapan? Sampai pundi? Khatwa mankibaika, sampai panjere pundak loro ingsun. Dadi wis pokoke kira-kira ngeten iki lah. Nggih. Oleh ngeten nggih. Sebenarnya siji drijine dipenggangno, dibuka, terus diangkat tangannya. Ya kira-kira sak pundak lah. Berarti kan minimal sak meter. Nek kula ben nang pondok iku dhuwure iku jempolan iki iku oleh iki lho apa daun daun angin. Dadi ngene. Nah, biyen aku zaman saya eling ku biyen MI kelas 5 aku. Diuruki tar kebetulan ngene. Allah Akbar. Dan memang ajarannya Kanjeng Nabi kados ngoten. Jadi drijine dibuka, kemudian tangan diangkat sekiranya sak pundak. Wa idza kabbarta lan tetkalane takbir sira fadha mongko nyeleo sira yaminaka ing tangan tengen sira ala shimalika ing atase tangan kiwa sira tahta surratika ing ngisore wudel sira. Kemudian ketika ini sudah selesai mengangkat tangan, letaknya itu tangan kanan berada di atas daripada tangan kiri. Lah nek wong gak ngaji kitab nyuwun sewu, sampeyan tumon kitab apa ayat Quran ngomong ngene iki. Mboten enten. Makane nek ana sing ngomong terus wis pokoke apa jare Quran apa jare ya ora iso salat. Kepingin ro kula. Sampeyan goleki nek nemu sampeyan pek iku aku iku sampeyan. Ora nemu ayat Quran dudono oh tata carane salat iku ngene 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 wacanane ngene. Nang jere Quran nggih. Makanya kita ini sebagai orang yang awam wajib hukumnya untuk ngaji-ngaji nanggone kiai-kiai melalui kitab-kitab ini. Ora iso kita ini kemudian tidak lewat kiai-kiai kita. Dan kiai kita dari mana harus jelas lah. Nah kini kalau pasti ngomong, wis nang NU wis jelas sanate. Wis aku yakin. Ono sing gak yakin ambek NU. Tetapi di luar sana kan jek ono wong sing menganggap bahwa wis ora penting ngaji-ngaji ngono iku, penting pokoke ngaji Quran, pokoke ngaji hadis. Ya selesai lah. Di dalam Quran tidak ada bagaimana kita tata caranya sholat. Di dalam Quran kita tidak menemukan detail tentang bagaimana ubudiyah-ubudiyah yang itu ternyata wajib bagi kita. Ya. Makanya kemudian kita ini di dalam konsep berhukumnya atau dasar amaliyahnya itu menggunakan empat dasar utama. Al-Quran, kemudian diperkuat dengan hadis, diperinci dengan ijma, dan ada lagi dengan namanya qiyas. Ini orang atau apa-apa itu orang iso. Wa idza raka'ta lan karane rukuk sira fadha yadaika mongko nyeleo sira ing tangan loro sira ala rukbatika ing atase dengkul sira. Wa farrizan bengangu sira baina asabiaka ing antarane pira-pira driji sira. Termasuk ketika rukuk. Itu posisi rukuk itu kita ini membungkuk, kedua tangan ini menyanggah diri kita dengan cara diletakkan di atas lutut. Masa kita praktek mana? Siapa kan praktek? Unyil. Praktek rukuk yang baik dan benar menurut wasiatul Mustafa kan ngono. Ayo. Dadi nalikane kula sampean kabeh wis ngene iki, nggih, ngene. Tangan ini posisi apa namanya? Sandarnya itu di atas lutut. Pas iki lho, pas ugel-ugele dengkul. Dan dengan cara dibenggangno ngene. Dadi sak dengkul iki ke apa ngene iki jenenge? Kekrukuk kabeh. Karena ada yang kemudian ini, ya kita tidak berbicara sah atau tidak sahnya, tapi ini berbicara baik atau tidak baik, sempurna atau tidak sempurna. Ono sing rukuk itu sudah pindho 6. Ono sing rukuk kan kalane, meskipun ada juga yang mengatakan keterangannya rukuk itu syarat minimal rukuk sah itu cara gampangane papan di dalam ndukure gegere wong sing rukuk iku gak melorot. Nah, iku baru sah. Nek jek melorot mundur atau melorot maju iki berarti baru sah. Rukuk ini. Makanya ketika tangan ini sudah disampai apa bersandarnya nang nggone lutut, terus mesti posisi langsung jedeg ini. Nek sampai tangan iki sampean delek nggone kuku, ya dengan ini akhirnya, ya kan? Nek sampean delek nang nggone gares, ya berarti kending duluan. Makanya ketika pas posisi tangan iki berada di atas lutut, maka pasti posisi gegere wong itu kenceng, datar. Makanya Kanjeng Nabi menyampaikan atau muruhi Sayyidina Ali, nek carane rukuk iku mangun iku, delehen tanganmu nang ndukure dengkul, terus dirijine benggang. Artinya dengkul iki dikrek. Jenengan mangke coba angan-angan sampeyan dhewe pas salat. Sampeyan coba sadurunge salat, nyoba rukuk iku tangane sampeyan ndukure kuku iku posisine sak pira? Tangan sampeyan sandaran nang dengkul posisine sak pira? Tangan sampeyan sandaran nang nggone gares, ro gares iki. Apa jenenge iki? Mata gares. Ngene iki lho. Ngisore dengkul apa jenenge? Kentol. Nah, ngene kentol ngarepe. Oh, gares. Pokoknya gak harus nyebut. Jadi maka ngeten maksudnya kenapa kemudian Sayyidina Ali ini Kanjeng Nabi ini sampai dawuh nang gone Sayyidina Ali? Karena Kanjeng Nabi pada sisi yang lain muruhi sahabatnya mau ngene tok salat itu. Shallu kama ra'aitumuni usolli. Hei para sahabat, salat kaya sampeyan ndelok oleh salat. Tapi Kanjeng Nabi tidak dawuh tentang bagaimana menerangkan atau mendeskripsikan secara detail oleh Kanjeng Nabi salat itu. Padha karo cara saiki ini Mas Budi ahli sablon. Mas Budi dikon nulis tutorial nyablon, kangelan. Wis ini Kang Joko, Kang Joko sih. Sampeyan deloken iki lho, olehku nyablon kok ngene iki. Ngene iki lho, wis ngene iki. Nah, ngene. Iso diceritakno. Ya ngono saged. Kecuali kita melihat langsung, delok langsung praktek nang nggone ngarepe sing kita suruh. Oh, ngono to Mas Budi oleh carane nyablon kan. Akhirnya Kang Joko ini isok nyablon dengan cara apa? Tidak membaca tutorial, tapi apa? Delok lang. Sahabat biyen ku nggih ngoten. Isone nglakoni salat iku ana takbiratul ihram, ana maca Fatihah, ana ruku, ana i'tidal dan seterusnya ini juga berdasar karena mirsani oleh Kanjeng Nabi sallallahu. Makanya dawuh Kanjeng Nabi sallu kama ra'aitumuni usolli. Jadi ketika di hadapan para sahabat akeh ini kula sampeyan kabeh ngene iki. Ngene lho carane iku rek. Deloken aku. Ha ngono tok wis. Wis ngene iki carane. Ngerti ya? Nggih, ya. Makanya kemudian kita perlu melihat teks-teks yang lain yang itu kemudian Kanjeng Nabi pada kesempatan yang lain yang memperinci. Kayak gini ki contohnya. Ini kan gini, nek jenengan mencoba mengangan-angankan isine wasiatul Mustafa ini kan sebenarnya omong-omongane maratuwa ambek mantu kan ngono. Sayyidina Ali kan mantune Kanjeng. Mantu. Iso uga iki mang Kanjeng Nabi ambek Sayyidina pas tek-tek nang ngarepe teras. Ngene lho, Li Ali oleh salat iku nek amu takbiratul ihram. Wis bayangno kok sampean sing wis duwe mantu iki atau sampean sing duwe anak omong ambek anake. Mu nang teras, mu nang ndi. Terus omong-omong. Kan semacam itu saja sebenarnya. Makanya ini wasiatul Mustafa. Wasiate orang-orang terpilih. Maksudnya bukan Kanjeng Nabi. Nang sapa? Nang Sayyidina Ali. Yang ternyata wasiat yang sifatnya personal ini, wasiat yang sifatnya hanya waktu itu mungkin bisa jadi Kanjeng Nabi hanya dawuh nang Sayyidina Ali. Tetapi manfaatnya iso digawe umat sampai sak mrene. Iki jenenge ilmu sing barokah. Enggak perlu akeh. Tetapi ilmu itu hidup sekian lama dan bermanfaat untuk sekian banyak orang. Balik maneh nang akhirnya rumus hidup itu apa? Ya manfaat. Tidak melihat besar kecilnya manfaat, tetapi sejauh mana manfaat itu bisa memberikan kebaikan dan tambahnya kebaikan bagi orang orang lain. Sing isone mok nggawa sound tok, sampean kok sing ngopi sendiri iki. Cali, cali. Isone mok nggawa sound tok, Pak. Tetapi bahwa sound ini kemudian menjadikan manfaat ngaji ngopi ini luwih nyaman, luwih enak, sing mburi-mburi kono krungu, sing nang jaba-jaba kono ya krungu. Itu kan akeh sing nang jaba-jaba kan. Ini nyawa taruh kanca. Gak cukup. Oh, siap. Eh? Oh, ono sing isone pokoke kula niki bagian nyekel HP mawon terus bagian live streaming. Ono sing wis kula niki biasa lapo-lapo kadang teko gak kula bagian urut rokok mawon. Iya. Semuanya akan memberi manfaat sesuai dengan kadarnya masing-masing. Bukan apa dan seperti apa manfaatnya, gitu. Tapi bagaimana kemudian yang kita berikan ini benar-benar bisa dimanfaat, apa dirasakan kebaikannya oleh orang lain. Akhirnya ada pada ngaji ngopi enak. Sing biasanya nih duwe jumpon, kapan duwe rokok, ngaji ngopi oleh rokokan gratis. Ngopi gratis. Ngopi ini gratis, nek nang Jajane warung gratis. 5.000. Nama kopi jek 8.000. Potongan-potongan koyo ngene ini ora mungkin, Bang, ngaji nang kopi ora mungkin. Kopi waken kopi terus. Sing iya ngono. Ini tidak bisa jadi ini tidak ternilai bagi beberapa orang. Tapi aja gitu kok. Sawangan sok ngomong iki ternyata oleh Cak Ali usung-usung salon iki ternyata kemudian ketemu ikhlas. Yo iso uga kok teko barokah usung-usung salon iki iso duwe salon dhewe seumpama. Amin. Ya kita tidak tahu manfaat apa yang besok Allah berikan kepada kita. Tapi yang pasti kita harus yakin faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Itu pasti wong janji Gusti Allah. Jadi kita Wasiatul Mustafa ini nek cara diangen-angen secara sederhana. Ini kan yes cara basa wong umum iki obrolane Kanjeng Nabi ambek Sayyidina Ali. Obrolane maratuwa ambek utawa anak ambek bapak. Ke Kang Joko ambek sapa iki, Mas? Maktum. Maktum. Terus dibukuno, ternyata nang kono banyak nilai-nilai yang bisa bermanfaat. Ya, kemudian dibukukan terakhir di kitab nopo ini ditulis. Ya iki jenenge manfaat. Ya iki jenenge barokah. Lah kula sampe kabeh kan urip kan mung golek ngono kuwi wae. Apapun posisi dan situasi yang kita miliki hari ini, itu jangan terlepas teko dua hal itu. Siji kudu duwe orientasi manfaat bagi orang lain, yang kedua kudu iso nekakno barokah nang gone uripe awak dhewe. Lah sebenarnya barokah itu apa? Ya tajdidul khair kuwi nek cara basane kaji. Mumpung ono kaji nang kene. Iki gurung-gurung telung rendeng pisan iso dirawuhi kaji gitu. Ya, tambahnya kebaikan yang kita lakukan dan itu dirasakan oleh orang lain. Oh iya, ternyata aku itu sekedar bondo usung-usung salon ya. Aku iso tenang, ngaji paling gelem aktif. Masih awalnya kepeksa kan. Aduh, awalnya kan gitu. Potongan-potongan kalau sampai ini kan negatif, kosong orang belum, Pak. Iya. Coba unyil ini. Nyambut gawe gedhu, nek gak dipaksa diutang ora mungkin. Wis jelas ya, Gus. Kang Joko oleh dibelani buka toko dengan plastik sampai toko ini gak cukup, jek kurang ae diewangi nyablon apa gelas. Iya ta? Nek gak dipaksa dia apa-apa gede-gede yo, ngono karo. Cara urip ijen lho, tak pikir Kang Joko nang alas wis. Ngaku ora butuh apa-apa aja. Tapi kalau dipaksa duwe anak duwe bojo, kan paksa Mbak ini. Tetapi dengan paksaan yang kemudian terus-menerus, ini akhirnya kepaksaannya hilang. Ya tadi apa kebiasaan. Nah, jadi kebiasaan, untuk wis dadi awak dhewe iki rasane gak ngene gak enak. Engko nek merasa nyaman, disitulah kemudian lahirnya ikhlas. Wong kula sampean kabeh nglakoni apik perkara dibek. Coba pangeran gak ngewehi janji lan ancaman. Sing apik tak kei swarga, sing elek tak lebokno neraka. Gak ngono wis. Dan kita tidak diberi ilmu itu. Kira-kira kita ini mau nggak jadi orang baik? Ya kurang tentu, Pak. Kurang tentu. Maka jangan dianggap bahwa kemudian hal-hal sifatnya kadang-kadang koyo-koyo paksaan itu sesuatu yang tidak baik. Ya ora juga. Karena seringkali kita ini menjadi baik karena awalnya itu melalui paksaan. Wong kula sampean kabeh lahir itu Dipaksa. Dipaksa. Ana sing lahir ora kusil. Tengah-tengah ngopi nang warung ora lahir, ora. Jadi bahwa kemudian kembali kepada bahwa barokah dan manfaatnya kitab Wasiatul Mustafa ini berangkat dari hanya obrolan seorang anak mantu kepada bapak mertuanya, yakni Sayyidina Ali kepada Nabiullah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kemudian sampai sampai ini, Pak. Kalau sampai kabeh ora sampai Kanjeng Nabi ini berjarak berapa ribu tahun? Saiki Hijriah 1442. Kurang lebih 100.500-an. 1.500-an. Tetapi ilmu ini masih bisa kita rasakan. Ini kan berarti ya luar biasa nih ilmu kan. Makanya semakin ilmu itu dikekno wong, maka ilmu itu akan semakin baik. Makanya sampean duwe ilmu kok aja medhit. Secara digawe standar paling elek ya. Sampean oleh lah medhit perkara dunya oleh, gak apa. Tapi nek masalah ilmu aja sampe mat. Masih tambah di perkara dunya itu ya Tapi luwih elek maneh wong medhit perkara ilmu. Wong kok wedi kesayanganane anak mbok itu terus gak gelem sapa-sapaan, Pak. Iki aku gak sedhe ngene, ah piye iki? Ya wis dhewe iki lho. Atau ono arek kepengin buka warung kopi ngono kan nang kaji, aku kepengin iso duwe racikan kopi sing enak. Jadi angkringan apa jenenge? Sari Wongso iki kopine paling enak sak Suradinawan. Lho, ku rahasia dapur, wis sampe titeni. Di Lukas digadekno ya angkringan iki. Ya mari kita program lah. Nek wingi kan wis berhasil melaksanakan teplekan untuk suatu ketua kelas itu kan. Mari kita teplekan untuk pengadaan rombong sohibul kelas itu ya. Kaji ini mau asisi ngaji ngopi, Pak. Gak ono kaji dene gak ono lah ngaji ngopi. Nggih. Dibelane mbek kaji ditirakati sujud setengah jam. Pasti gak ngerti. Ya asabiqunal awalun menangi Kang Joko. Moci. Musika. Pokoknya kelompok-kelompok pertama itu menangi lah. Sejak kaji ngaji kok. Tapi yo bukti loh, Pak. Nah, hampir 4 tahun Gus. Awak dhewe wis mlaku ala kadarnya ngene iki, Pak. Kopi yo tuh bodho apa nggawa-nggawa dhewe, jajan yo nggawa-nggawa dhewe. Ya baru beberapa bulan iki lah ono salah satu temen koncone awak dhewe iki terus ketane kok rezekine rada longgar akhirnya gelem nukokno rokok. Sampai tak kalau sing awal-awal. Tetapi ya Masya Allah. Makanya keistiqomahan ngasih ngopi gimana? Insya Allah zamanku biyen ngaji ngopi. Kula gak pernah prei. Prei paling gak keturun. Terus saiki kula 2 tahun awal ben kan ngaji kula tok sing ngaji iku gak pernah prei. Ben rebo. Ono arek 4, ono arek 20, tetep. Terus saiki wis akal alhamdulillah. Iku jenenge barokah. Sesuatu yang sedikit kelihatannya, sepele kelihatannya, sederhana kelihatannya, tetapi ternyata bisa dirasakan sekian orang, dirasakan sekian lama dan tidak datang oleh waktu. Intinya kan. Makanya nang gone taklime awak dhewe iku gak ono sing jenenge bekas guru. Gak ono sing jenenge mantanmu. Selama awak dhewe dadi murid ya pasti tetap selalu ila yaumil kiamah dadi murid. Selama beliau itu adalah guru kita, ya ila yaumil kiamah beliau adalah guru kita. Ini konsepsinya tidak dimiliki oleh sistem pendidikan yang lain. Makanya kalau sama kabeh iki kedosan nek lali ambek guru TK. Sing ngurui A, B, C, sing ngurui guru TPQ, sing ngurui ahli ibadah. Jangan sampai lali. Aja lali ini rokok ganti absolut. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali wa Sayyidina Ali asfir repet-repet sira bisubahi kelawan salat subuh wa sholilan salat sira al maghriba ing salat maghrib ba'da ghiyabi syamsi ing dalem sawuse surupe srengenge. Bi qadri halabisyatin kelawan kira-kira sak ngobahe wedhus. Fa inna dzalika, mongko setuhune mengkono-mengkono kang tinutur, tegese asir bisubhi wa sholil maghribi ba'da ghayabi syamsi ila akhiri iku mang iku min khisalil anbiya'i, setengah saking pira-pira tingkahe para nabi alaihi wassalam. Iki termasuk dasar kenapa kita ini dianjurkan dengan sangat untuk melaksanakan sholat di awal waktu. Makanya ono makalah as-sholatu fi awwali waktiha. Sholat nang awal waktu. Kenapa? Dawuh Kanjeng Nabi nang Sayyidina Ali, "Li Ali, nek sembahyang subuh iku prumuten. Begitu masuk waktu subuh langsung sembahyang. Ojo ngenteni engko-engko, ojo ngenteni mesti sama kemawon. Kira-kira kan subuhe cik rada engko saged." Terutama nang subuh sampai maghrib. Kenapa? Karena dua sholat ini yang memiliki waktu paling singkat. Subuh itu paling cara saiki mulai jam 4 kurang seperempat sampai jam 5 lah paling maksimal. Hanya 1 jam seperempat. Maghrib itu paling sekitaran 1 jam ya podo lah, jam setengah. Bahkan mungkin setengah jam ya kadang-kadang pas maghrib itu bunyi. Di dua sholat ini upayakan dilaksanakan pada awal waktu. Makanya sing kayak potongan-potongan arek ngaji ngopi kan potongannya melek bengi. Diterusno saiki, aja hanya melek bengi tok jatuhne. Malah sampai esuk ah. Ya minimal harus sembahyang subuh ngono. Maksudku. Nah, delok jidak-jidak ini kan wae subuh iki jitis kabeh. Ya padha salah kono aku maksudnya ngono. Jadi terus saya kira tetap biasa nek mulai sampai kebengen tak babasno sampai subuh. Cekak dadi awak dhewe ninggalno salat subuh. Dadi nek cara jare bahasane Kang Joko ya, oleh gathul kehilangan tak salat tahajud, Pak. Tapi itu subuhe gak dilakoni, pada tahajud dulu. Tadi jam 7 lah ya apa. Semulia-mulia dan seutama-utamanya sholat apa ibadah sunnah itu masih mulia dan masih utama ibadah fardu. Tahajud itu wapik, sangat dianjurkan. Tetapi jangan lupa tahajud itu, qiyamul lail itu hukumnya sunnah. Sesuatu yang sunnah tidak bisa mengalahkan sesuatu yang wajib. Aja wali, Pak. Qiyamul lail nggo wedhu oleh pikiran sampe nutut sok. Tapi sholat lima waktu ora dilakoni. Ya. Jadi makanya tahapan kita ini dalam berproses kehidupan dalam konteks berubudiyah, memproses kapasitas kehambaan kita kepada Allah itu mulai dari yang wajib-wajib dhisik. Maka nek dawuhe Gus Baha itu kan nek aku ya ora pati sembahyang sunah. Iya kan? Donga ku ya standar-standar bae. Tapi yang wajib-wajib tidak pernah tertinggalkan. Wis minimal kuwi lah, lima waktu. Ya. Mari ngono wae Jumatan. Engko wae Ramadan ya poso. Ya kalau-kalau lah modal-modal sithik apa-apa lah kan. Ya ono sing traktir apa-apa. Wae zakat. Yang wajib-wajib ini dilakukan. Sing wis keluarga ya apa jenenge ngopeni anak bojone. Itu kan kewajiban kita sebagai bapak. Sing anak ya ngono, ya apa anak? Ya birrul waliden. Apik nang nggone wong tuwa. Kan ngono. Kita sebagai orang tua ya apa? Ya kewajiban kita ya nafkahi lahiriahe, ya nafkahi batini. Jadi anak itu gak cukup dikai duit tok. Rek. Anak itu gak cukup dikai duit. Anak gak cukup difasilitasi tok. Tetapi jauh lebih daripada itu, anak itu butuh sing jenenge nafkah batiniah. Didongakno ben mari sembahyang diwaca Fatihah khusus digawe perjeneng. Umpamane kok Kang Joko iki anake papat cuman yo minimal mari sembahyang Fatihah itu papat minimal. Sak anak di Fatihah bisa, sak anak di Fatihah bisa. Kebutuhan emosionalnya bisa dipenuhi. Makanya kemudian kok akhirnya sing kuwi langkah praktis wis dipondokno ae ya ngono iki. Ini kan langkah praktis aja untuk memenuhi kebutuhan lahiriah dan batiniah anak. Karena gak urung ya kadang-kadang tidak semua orang tua. Kadang-kadang kita ini merasa karena kita ini awam dalam hal masalah-masalah keagamaan terutama ini dan merasa tidak mampu untuk mendidik anak kita sendiri, ya kewajiban kita untuk mendidikkan anak kita kepada orang yang lebih mampu. Jadi akhirnya nek awak dhewe iki wong ngaji blepotan, sembayang itu wis pokoke ngelakoni. Yo justru dianjurkan untuk di pondok lho, Pak, anak itu. Saya yakin loh. Ini saya sak nakal, sak beset-besete sebenarnya, sak beset-besete wong tua, Pak. Iku mesti jek duwe pikiran, aku gak kepengin anakku kaya aku. Gitu mboten? Iya. Makanya kemudian dalam mendidik anak, nafkah bagi anaknya kita selesaikan, kita penuhi dengan cara apa? Nek awak dhewe gak mampu mulang, ya mulang nang nggone wong sing duwe ilmu. Di mana ya? Pondok pesantren, nang madrasah atau apa. Nah, ini. Maka kembali kepada napa jenenge, keterangan Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi dengan Sayyidina Ali, ini sebenarnya memberikan anjuran kepada kita, khususnya terkait sholat, iku nek iso dilakoni di awal waktu. Kecuali memang ada hal-hal yang sifatnya mendesak sekali. Tetapi jangan sampai, ya secara gampangan ini. Nek gurung soal waktu, minimal sampai lakoni di dalam waktu itu. Oh, subuh iku mulai jam sakmene sampai jam sakmene. Oh, duhur iku jam sakmene sampai jam sakmene. Oh, asar iku jam sakmene sampai jam sakmene. Maghrib sakmene, isya sakmene. Sampai melakukan sholat lima waktu itu sesuai dengan waktunya. Ojo terus digeradak supaya tak jam situ bar isya kabeh. Subuh loro, beduk papat, asar papat, maghrib telu ya. Jangkep 17 rakaat. Gosong, Gus, pancen gosong. Jare ta ngono, sampean kok akas temen sholat sunah 17 rakaat ini. Berarti iki sholat lima waktu yo. Ya enggak boleh. Wong sholat itu salah satu ibadah yang tidak bisa ditawar. Kondisi apapun sholat maktubah ya, itu tetap menjadi wajib. Iya. Makanya nang kono dikei sedemikian rupa tata cara, nek sampean sing wis pernah maca tentang bagaimana tata cara sholat. Nek wong normal ya sebagaimana normalnya. Wong gak iso ngadeg ya dilakoni sholat gawe lu. Gak kelar lungguh, lara pun kudu wajib sholat. Maksudnya hanya dengan cara tuh. Ya. Dan seterusnya. Intinya apa? Sholat ini tidak boleh ditinggal. Sing saiki guru sholat-sholat sing jek jangkep-jangkep itu ya mulai dijangkepi lah. Gak situ kan. Maksudnya aja terus wis kula dhuwure sak rakaat sik, Gus, nggih, mangke rong rakaat sik mampu. Yo ora ngono. Jangkep iku maksudnya nek biasa sebagai subuh atau zuhur sampai maghrib tok, yo jangkep ono asare dhisik lah meneh kan ngono. Engko diproses sampai lima waktu iki dilakoni kan. Kula sik mau ngasus kula dhuwur setunggal rakaat mawon nggih. Tak ngono ae. Salat gawe aturane dhewe ya ora oleh. Kecuali nek nggone lunga, sing lungane lunga nang nggone perkara apik. Sampai lunga kate lungane kate niat begal, ya ora oleh jamak salat. Lungane kate gendaan, ya ora oleh jamak so. Maksudnya secara jarak iku wis sah. Jadi, lah kira-kira ini ya apa? Ya pikir perkiraan, ya kira-kira saiki ngono. Cara nang Jawa iku wong azan terus sak nggone sak apa jenenge sak pujiane ya kan. Di situ ukurane kapan sih awal waktu ya mulai dari masuknya waktu sholat sampai kira-kira nek cara nek bahasa kita kayak gini, cara kira-kira waktu ku yo kalau sampean kabeh iki sekali ngepuh susune wedhus ya. Paling kan 15 menit, paling suwe lah 10 menit. Makanya kemudian nek nggone akhirnya nang nggone kiai-kiai nang dhewe iki disiasati apa? Karena begini, doa antara adzan dengan iqamah itu adalah doa atau menjadi waktu mustajab. Ambek kiai-kiai awake dhewe piyen disiasati, cek wong ndongane gak ijen-ijen. Digawe bareng-bareng apa rupane pujian. Makanya kan pas wae Rejeb pujiane Allahumma barik lana fi Rajab ila akhir. Karena memang itu di antara waktu-waktu mustajabah ya, di antara waktu-waktu mustajabah selain bar sadurunge subuh atau bar subuh dalam hal ini di antara adzan dan iqamah. Nek nang nggone salat Jumat di antara dua khutbah. Ana sing ngarani pokoke antarane zuhur sampai asare dina Jumat iki waktu mustajabah semuanya. Oke. Makanya akhirnya digawe pujian. Itu juga sebari untuk membuat durasi kira-kira masuk kategori awal waktu itu sampai kapan sih kan begitu. Ya iku mah. Nang kene. Biqadri halabi syatin. Ya kira-kira maksudnya awal waktu itu ya kira-kira waktu mari mlebu waktu sholat terus sampean ngepuh susune Rajaboyo sakuan lah gitu kan. Bu, berapa lama sakuan? Nah, cara nang kene sunah kuwi lah. Mari adzan, terus sholat sunah, terus di apa? Gawe pujian-pujian. Biasanya saiki ono timer kan, 2 menit, 3 menit saiki. Kenapa demikian? Karena fa inna dzalika min khisalil anbiya. Karena sebenarnya sholat yang dilakukan di awal waktu itu bagian daripada kebiasaan yang dilakukan oleh para nabi. Lah, kula sampe sampe arep tabik nang sapa? Arep manut sapa? Nek ora manut Kanjeng Nabi. Arep nyuntuh sapa? Nek ora nyuntuh Kanjeng. Arep nyuntuh Kang Joko ngene iki, presiden rambut gondrong kok lemu ngene. Iya, gorong karuan dipayu wong kok ngono. Dikeplak wong ya kadang-kadang ya ngene. Ndak, artinya bahwa haliyah perilaku dan akhlak kita ini semuanya kita sandarkan kepada Kanjeng Nabi. Ya apa carane cek awak dhewe iso niru Kanjeng Nabi? Ya niru kiai-kiai awak dhewe. Kalau sampean kabeh kan nggak mungkin nyuntuh langsung nang Kanjeng Nabi. Wong awak dhewe gak tau ketemu. Awak dhewe juga tidak punya videonya Kanjeng Nabi. Ono sing duwe? Ora ono. Ya. Yang bisa kita lakukan adalah menyontoh ilmu-ilmu yang diamalkan oleh kiai kita yang itu bersumber pada dari gurunya, dari gurunya, dari gurunya sampai pada Kanjeng Nabi. Makanya nang nggone NU sanad itu menjadi mutlak. Karena orang ngono urung karuan. Urung karuan. Nah, di antara kemudian upaya kita untuk membenarkan laku kita harus ngaji gini. Oh, biyen iku Gus Hamid, iki kan ngaji Gus Hamid asline. Gus Hamid ngaji Gus Mustafa iku nang nggone somane nang pondoke nang Lirboyo. Oh, Kiai Lirboyo iki nang nggone kiai iki, kiai iki pasti sambung. Pun ta, nek nang nggone kiai-kiai NU, saya hakul yakin dan saya berani menjamin. Semuanya pasti ilmunya tersambung sampai Kanjeng. Karena di dalam salah satu di antara tradisi yang dipegang teguh oleh NU itu apa? Memegang teguh tradisi sama. Orang bakal wani ngaji atau menyampaikan ilmu sesuatu yang itu dia tidak menerima dari gurunya. Orang bakal wani. Pasti punya sandaran. Kiai-kiai sepuh pun pasti juga akan bersandar kepada guru-gurunya juga, kepada guru-gurunya, kepada guru-gurunya dan seterusnya. Makanya kalau sampean kabeh iki ya kudu bersyukur. Wingi niku kapan hari kula sowan Rembang itu, jadi di antara kemudian kita golek ilmu itu ada dua faedah yang bisa kita dapat. Siji faedah zahiriyah, yang kedua faedah batiniyah. Faedah zahiriyah atau apa ya, kemanfaatan yang tampak. Ya paling tidak transfer knowledge ya. Ya. Dan transfer knowledge itu bisa dari mana saja. Kalau sampean kabeh ndelok YouTube pun iso oleh bisa ta mboten? Iso. Unyil iki iso ae kemudian dadi servis tukang HP. Tak mungkin ya sekolah tukang HP kan ono. Gak iso kira apa ya tata cara membongkar ICU apa? Buka YouTube. Buka YouTube kan. Apa kemudian kita dapat manfaat? Dapat. Akhirnya kita tahu, oh, carane ilmu buka bongkar HP CKD buka rusak segel iku ngene semuanya gitu kan. Ini kan bisa. Kalau sampai kabeh kepingin tata cara memasak, bisa nggak kita melihat membaca buku, tuku buku nang pasar, buku apa resep ini? Apakah kemudian kita tidak bisa melihat? Bisa. Jadi transfer knowledge itu bisa. Tetapi itu baru pada masalah manfaat dhohiriyah, faedah dhohiriyah, adanya transfer ilmu. Tetapi apakah kemudian ilmu yang kita dapatkan ini kemudian barokah dan manfaat? Belum tentu. Karena dawuh Gus saya, di antara kemudian salah satu syarat, dan ini pernah didawuhkan oleh Gusti Karangnongko, itu gak iso ngaji terus gak ketemu kok, gak iso. Ora tawajuhan ini gitu. Tawajuh itu ketemu langsung, ngaji langsung ini gitu. Gak iso. Karena di antara kemudian yang menyertakan ketersambungan ilmu itu kemudian bisa dikatakan sebagai sanad ilmu, ya kudu ngene iki, Pak. Kalau sampean kabeh ngaku satu Gus Baha, tapi hanya lewat ngaji Gus Baha, khatam tapi lihat YouTube tok. Iki duduk diarani santri ini Gus Baha. Gus Baha. Sampai hanya mendapatkan ilmu manfaat dari. Pengetahuan yang dimiliki oleh Gus Bah, Gus Bah. Tetapi secara syariat ora iso. Karena di antara syariat kudu ijtimai. Ketemu, ngumpul dalam satu majelis ini. Ngono lho. Makanya ini kenapa demikian, ini disandarkan kepada status sahabat. Sahabat itu siapa sih? Orang yang hidup di masa Kanjeng Nabi dan beriman kepada Kanjeng Nabi. Terlepas bahwa sahabat ini tahu atau tidak bahwa di situ ada Kanjeng Nabi. Jadi mereka itu tidak semua orang yang hidup di masa Kanjeng Nabi, ya kan? Itu diarani sahabat. Abu Lahab itu ya orang sahabat karena tidak beri dan seterusnya. Jadi maka penting bagi kita untuk juga selain kita mengambil faidah dohiriyah, kita juga perlu mencari faidah batin. Dan itu hanya bisa dilakukan ketika kita ketemu langsung dengan guru-guru kita, dengan kiai-kiai kita, dengan orang yang mengajar kepada kita. Karena disitulah yang disebut nanti penyampaian ketersambungan ilmu ini yang kono, Pak. Makanya di dalam konsep tata kramane golek ilmu secara salaf, ilmu daring ini yo ora begitu disarankan. Ya kan tadi itu hanya mungkin yang terjadi adalah faedah dohiriyah saja. Yang terjadi hanya transfer knowledge tok, gitu. Tetapi transfer emosionalnya, transfer akhlaknya tidak bisa. Ya. Wong iso ae gurune apik, Pak, mempeng seragaman temen. Sing nang omahe murid sing nang omahe mbok klambenan tok, misalnya gak kathokan. Ya. Pokoknya ketok kamera itu, pokoknya ketok rapi sekolah, ya iso ae. Atau sebaliknya, gurunya katanya gawe jas, ya, berdasi, misalnya sarungan atau malah gak kathokan, ya ora lho. Ya. Artinya apa? Transfer batiniahnya tidak terjadi. Akhirnya faidah batiniahnya tidak ada dapat. Nah, kaya ngono iku, ya. Yang terjadi ya kebanyakan akeh wong pinter tapi gak akeh wong sing berakhlak. Akeh wong duwe ilmune ora karu-karuan, Pak. Tapi pangertene ya ora pati duwe. Jadi itu. Jadi ketika kalau sampean kabeh iki golek ilmu, ya selain golek faidah dohiriyah tadi itu terjadi transfer pengetahuan, juga kita mencari faidah batin. Nah, faidah batinnya ini orientasinya kemana? Ya bagaimana kemudian ketika kita semakin mendapatkan ilmu pengetahuan, kita semakin mudah dan ingin terus dekat kepada Allah. Apapun ya, apapun, ilmu apapun yang kita miliki, selama itu memang kita niatkan untuk dua faidah tadi itu, pasti nanti akan mengarah kepada marani awak dhewe nang Gusti Allah. Karena mendekati awak dhewe nang Gusti Allah kan tidak hanya lewat tafakur, lewat zikir, lewat sholat, tidak. Dimanapun kita berada, ketika niat awak dhewe kenceng, ya kan? Laku awak dhewe bener, ya itu bisa dijadikan media untuk marah nang Gusti Allah. Oh. Jadi memang begini, konsepnya kita ini harus kita dasarkan semuanya kepada cara patokan awak dhewe, Pak. Patokan awak dhewe itu Kanjeng Nabi. Karena apa? Kanjeng Nabi itu satu-satunya makhluk Gusti Allah sing apa dikersakno oleh Gusti Allah sowan langsung nang nggone ngersani Gusti Allah. Nabi Musa itu hanya sekedar komunikasi via suara. Kate di ngotot kate di apa yuk ketemu langsung begitu kan. Kemudian Nabi Musa kemarin ini selaput di sini kan. Tapi Nabi Muhammad malah justru ditimbali oleh Gusti Allah. Disuguh nang nggone Sidratil Muntaha. Maka versinya kiai-kiai kita ini, yang paling tepat untuk dijadikan patokan referensi apa namanya sandaran itu Kanjeng. Lah, untuk bisa mencapai kepada Kanjeng Nabi ini kita harus bagaimana? Ya gimana? Nang nggone kiai-kiai, nang nggone guru-guru awak. Sampeyan kate goleki dhewe kata Kanjeng Nabi. Sak pira mampu sampean maca kitab-kitab hadis sak ngono kae. Maca kitab-kitab fikih sak ngono kae, maca kitab-kitab tauhid sak ngono kae. Wong ngaji taisir ae sih. Sak rebo ping sak selapan pisan. Ya, kita ngaji Wasil Mustafa sak selapan pisan. Ing mongko masih banyak ilmu di luar yang belum. Kita jangkau untuk melakukan. Wis makane sing paling gampang akhir itu ayo kita tabik nang gone kiai. Kiai. Itu pada sama. Akhirnya jadi guyonan, yang guyonan itu menjadi sesuatu yang baik, apa? Gandolan saat ini dia. Ya insya Allah selamat. Biar nanti kalau matur kan, ada salah satu sahabat dengan Nabi sudah berotot gitu. Tetapi nek ngomong masalah fanatisme dan kecintaan kepada Nabi, gak ono tandingan. Tapi wong kan kok ndak cara saiki ngono misuwar ngono lah. Masih nang ngene arep Kanjeng Nabi cara cara saiki. Si wani ngomong drodok ngono. Sampai waktu itu ada salah sahabat yang merasa menghina Kanjeng Nabi wong iki. Lha aja arek iki besok iki bakal mlebu swarga perkara apa? Dhek cinta aku luar biasa. Gurung karuan awakmu iki luwih cinta aku daripada wong sing iki mah. Ngono. Bondo sen. Makanya kalau sampeyan kabeh nek iso dadi wong ahli ilmu. Nek ora iso ahli ilmu ya dadi wong sing gelem golek. Nek gak iso minimal minimal kalau sampeyan kabeh iki seneng ambek wong sing ahli ilmu. Cinta nang gone kiai, cinta nang gone ulama. Wis iku paling gampang untuk urusan hidup kita ini akan menjadi gampang. Lah kon sapa? Kula niki pecintane Mbah Hasyim Asy'ari kamu. Iso Mas? Mboten. Lah kok seneng? Pokoke kula seneng. Nah ngono. Gampangane ngono lho. Lha ngene iki iso selamat awak dhewe. Karena besok awak dhewe selamat ya syafaat-syafaat. Presiden-presiden sampe kabeh ora iso selamat karena dhewe. Ayo Pedro aku presiden-presiden kayak Joko ini ya. Aduh ora jaga syafaat, pingin roh aku. Iso selamat atau kita ini levelnya adalah nyandong syafaat. Awak dhewe ini statusnya atau apa levelnya itu ditolong. Ngono lho. Makanya sampai sapa Gus Baha itu menerangkan nek Kanjeng Nabi itu man anta nurun fauqa nur ya begitu kan nang apa serakawan itu. Kanjeng Nabi itu cahaya di atas cahaya. Cara diukur keterangan paling terang besok nang gone apa orang-orang mahsyar atau yang kiamat itu Kanjeng Nabi. Orang akan mudah melihat cahaya begitu terangnya Kanjeng. Nah kalau sampeyan kabeh kan ndrip-ndrip ngene iki Pak. Ya. Gurung karuan ketok. Padha karo apa jenenge sing nang Samur ku? Konang. Nah, kayak kunang lho, Pak. Kunang wis ketutupan pari bisa. Maka ada kan apa ada hadis yang menyatakan anggota tubuh yang dibasuh saat berwudu itu nanti akan menjadi sumber cahaya bagi orang yang sering berwudu. Maka nek wudu kok aja medhit-medhit lah ngono kan. Wis mendrik-mendrik ya kan, murupe medhit-medhit, wudune medhit lah. Medhit ati wis pokoke syarate, pokoke wajah. Rambut sisi-sisi ngene. Apakah sah? Ya sah. Terus aku kepingin terus menenang ngene yaumul kiamah itu mendrik dhewe gak ketok akhirnya Pak. Ketika ketok, aslinya ketolong Pak, berhubung gak ketok karena mendrik dhewe gak ketok. Makanya kita ini disunahkan nek wudu itu diperbanyak apa anggota tubuh yang dibasuh. Wajah yang dikeplaki ini, ya. Tangan itu secara wajib sampai sekot ya sampai setengah ini lah. Rambut itu masuk satu ini iki wis sah ngono kan. Tetapi ya kabeh ya kan. Sikil minimal sak mata kaki ngono kan. Ya terus cip pokoke sak mata kaki lho. Lanjutkan sampai dengkul. Jadi besok iki minangka cek menambah apa? Perdik-perdike cahayanya dhewe besok iki cek ketok kan nang ngene. Ngajenge Kanjeng. Oh, iko nek wudu akas kabeh wae. Dadi rada murup meneh ngono. Perkara wudu. Makane termasuk wong sing gelem apa dawamul wudu ya, jaga wudu itu diantara keutamanya besok itu gampang teridentifikasi sama Kanjeng Nabi. Oh, iku umatku sing seneng. Karena murupe bentar dhewe, bentar, Pak. Di antara sing menteri-menteri iku mang lah, ngono gampang. Nah, saiki pilihan sampean kepengin besok iku dadi sing menteri-menteri sampai sing entup-entup ngono kan. Atau sing rada terang kan gitu kan. Saarep sampean. Nah, itu. Ya sawak dari itu. Kita itu levelnya di sana. Jadi yang penting ayo berusaha selalu melakukan apik, seneng marang kaapian, seneng ae. Gak ngelangi. Gak usah sing muluk-muluk pengen dadi wali ta apa. Wali murid ya gurung karuan. Gurung karuan. Iya nek duwe bojo duwe anak. Duwe bojo karo duwe anak bareng kok kan. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana? Ya Ali wa Sayyidina Ali. Alaika netepono sira bi sholatil jamaah ing salat jamaah. Fa innaha mongko setuhune salat jamaah indallahi ing dalem mungguhe Gusti Allah iku kamasyika kaya lumaku sira ilal haji marang haji wal umrah lan umrah. Wa ma yahrusulan ora lupa ala sholatil jamaah ing atas salat jamaah illa rajulun angin sapa wong lanang mukminun kang mukmin qad ahabbahu kang temen-temen demen ing wong sapa Allah Gusti Allah. Wa ma yazatu lan ora gething fiha ing dalam berjamaah illa munafikun angin wong-wong munafik. Qad abghadu kang teman-teman bendugu ing wong sapa Allah Gusti Allah. Nek wis mang awak dhewe iso nglakoni salat iku kanthi apik, wis minimal 5 waktu iku dilakoni dhisik. Tahapan selanjutnya adalah bagaimana kita melaksanakan sholat 5 waktu ini dengan cara berjamaah. Apa meneh? Kita ini levelnya itu level ditolong. Levelnya ditolong. Burung levelnya meno. Maka penting bagi kita untuk mencari cantolan-cantolan sing iso nulung awak dhewe. Seringkali kalau matur, apa jenenge? Nek wong panen dele pari niku, dereng ngarepe teras berdalan niku, engko dilewati kendaraan mobil, sepeda, akhirnya kecampuran apa kerikil, kecampuran lemak, kecampuran apa. Engko nek wis disaki dadi situ, kerikil sing katut iku mang dinilai kerikil apa dele. Dele. Iki sak kintal dele. Meskipun nang jurine ana kerikil. Lah kalau sampeyan iki ngono kuwi, Pak. Bisa jadi kita ini kerikil-kerikil itu, tapi karena kita berkumpul dengan orang-orang yang baik, berkumpul dengan yang bernilai kedele-kedele tadi, sing ana regane. Nek kerikile sak dam rong dam ngono ya dadi rega kan. Tapi nek kerikil situ, klesete wong kan. Lah di antara untuk menolong itu apa? Ketika sholat itu ayo kita lakukan secara berjamaah. Karena wis jamaah, Pak. Kalau sampai tidak dihitung situ-situ, oh ono Kang Joko, ono Kang Aan, ono Venda, ono gak dihitung situ-situ. Oh ini jamaah ngaji ngopi, oh apik kabeh, bu kabeh. Maksud aku mau ono sing kok gak plek situ kaya unyil sampeyan. Ya gak apa-apa, ya tapi ae. Kan. Makane besok niku dawuhe Gusti Allah iku apa sih ayat ini? Ila jannati zumar itu. Bahwa kita ini besok ini mlebu nang nggone swarga atau neraka itu digiring secara bersama-sama. Ya. Oh, ahli swarga kabeh, kono langsung mlebu kabeh. Iki ahli neraka. Oh, iki sing tengah-tengah. Gak ono. Karena kita ahli sunnah wal jamaah tidak mengimani atau mentauhidi adanya tempat selain surga dan neraka. Karena ada di antara aqaidnya orang-orang di luar aswaja itu ada al-manzilah bainal manzilah. Wong iki jiring, Pak. Dadi jiring ta. Dadi yo gak nang neraka, yo gak nang swarga, ngono lho maksudnya. Cara sampe ben nek dolan kumbulan apa jenenge? Wayang. Gambar itu. Gambar. Dombono ngene kan? Kon ngebluk ta menang ngono ya. Iku jiring ngene iki, Pak. Ah ngene iki. Ngiringi. Lha tak jiringe macepe nang tletong bisa ngono. Wis jiring nang tletong bisa ya. Nah termasuk media kita untuk biar selamat sholat itu apik ya dengan cara jamaah. Karena begini, kita belum tentu bisa melakukan sholat itu secara baik dan benar ketika itu sendirian. Karena bisa jadi ada rukun-rukun yang ternyata kita tidak tahu dan itu tidak dilakukan. Nek rukun kok gak dilakoni maka tidak sah. Tetapi nek jamaah kurang-kurang sithik rukun itu katut imam. Kan begitu. Maka nek makmum itu tugasnya mau situ apa? Manut nanggone imam takbir, makmum melok takbir. Imam rukuk, melok rukuk. Imam turu melok tuh. Bisa gak turu cah imam turu. Termasuk ini kita kan bahwa kemudian konsep berjamaah itu adalah konsep paling mudah untuk menyelamatkan diri kita. Paling sederhana meneh ya. Kalau sampean kabeh nek ijen plek, ijen plek. Iku pasti kok gak koro-koro. Iku muncul perkara-perkara atau pikiran-pikiran sing gak pada apik. Nek ijen plek. Kadang-kadang kejujuran kalau sampean kabeh iki ditentukan karena pas wae ijen apa gak. Mangkun mangkon. Maka untuk lebih selamatnya, ya sering kali aja sering ijen. Cek awak dhewe gampang salah. Karena minimal kan nek ana kiwa tengene iki merasa ana sing ngawasi, ana sing ijen. Gak ya, arek aku kate besok kok ono Kang Joko. Ngono lah, kalau sebenarnya kan ngono. Gak enak arek masuk nang kene aku terus gak sarungan semua nih. Padahal aslinya gak apa-apa. Cuma kan akhirnya awak dhewe iki merasa apa? Terjaga oleh orang sekeliling kita. Padha karo kok sampean ngene lho, nang omah ya gak wani blas gak terus aku lapo ono bojo sok ngono kan. Barang nang jopo, pas ijen bisa. Iso ngaku Joko barang kan ngono. Wah, jenenge Joko, Pak. Jenenge Joko. Artinya bahwa konsep berjamaah itu adalah media paling gampang untuk kita mencari tempat selamat. Padha karo ngene, kelakon gak kira-kira sampean inisiatif dhewe ngaji dhewe nang omah nyeluk guru ngaji. Lakon lho. Ah, mboten akeh mboten mlampahe. Tapi nek kemudian dikek wis nang kono kok bener ku ngaji sampean gelem teko monggo, ora gelem ya monggo. Ora paksaan. Akhirnya apa? Ya karena oh, ono meskipun kok ono sing bilang nang kono kok oleh rokok sur gratis, kok nang kono oleh kopi gratis. Apapun motif berangkatnya, tapi akhirnya kan sampean kabeh nang kene. Selamat apa? Oleh ngaji. Iya. Masalah budale mang kaya apa wis aku gak mikir aku. Iku urusane sampean dhewe-dhewe. Tapi paling tidak secara umum, secara keseluruhan sing teko nang kene pasti oleh ilmu. Dan ilmu ini nek kemudian kita terapkan akan menjadi juru selamatnya awak dhewe. Kan ngono. Kalau sampean kabeh kate gawe ngaji dhewe. Iso ora. Makanya kemudian sampai pada keutamaan berjamaah ini Kanjeng Nabi menggambarkan wong sing gelem nglakoni salat jamaah, salat maktubah dengan berjamaah itu ganjarane kaya-kaya wong nglakoni haji lan umroh. Bahkan penegasannya apa? Orang yang kemudian dianggap cinta nang Gusti Allah itu diantaranya orang yang akas berjamaah. Dan sebaliknya, wa ma yazhadu fiha illa munafiqun qad abghadahu. Orang yang gak seneng berjamaah, wong sing senengane nyempal iku termasuk golongane wong munafik. Wong munafik iku nggone bendune Gusti Allah. Gambaran mana sing paling sederhana meneh? Jenengan semerap gerombolane kidang ngono iki nang alas. Sing kepangan macan iki sing grombol apa sing ijen? Nek gak sing ijen sing beri dhewe kan. Gak ono jenenge macan mau gruduk nang gerombolane kelompoke. Ya iki konsep berjamaah. Selamat makane wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kenceng nang nggone apa sing wis digarisno Gusti Allah secara bersama-sama wala tafarraqu. Ojo pecah-pecah, ojo dhewe-dhewe, ojo dhewe-dhewe. Karena sekali sampean misah atau pecah dari jamaah ini, bisa jadi itu justru akhir dari selamatnya sampai. Iku nek cara gambarane kewan koyo ngono. Kewan sing biasanya gak selamat dipangan macan, dipangan hewan sing buas itu kan apa? Karena dhek metu teko gerombolan. Bahasane awake ya metu teko jamaah. Kalau dari sisi kemanfaatan itu kita bisa melihat apa itu jenenge sapu sing teko sodo itu apa jenenge? Sapu apa jenenge? Sapu krek pas wudu. Sapu krek ngono jenenge. Sapu lidi. Sapu lidi kan. Nek bedeng situ ya paling mentok manfaatnya digawe selilit nek gak ngono sundure bothokan. Iya kan? Wis paling apik wis. Tetapi nek iku akeh, ya kan? Manfaatnya jauh luar biasa. Esok digawe ngresiki sampah, esok digawe nyapu, esok digawe sembarang kali ta. Kayak ngepiyok tanggane sing kurang ajar ya iso barang. Kayak ngelorong kancane ya iso ae. Artinya apa? Nek benteng iku mang wis dadi situk dalam bentuk entah itu sapu, entah itu apa. Kekuatan dan manfaatnya jauh lebih besar daripada ketika dia sendiri dhewean atau ijen atau situ. Ip Man itu kan paling mentok digawe sunduke bothok-bothokan. Betul guys, lele sekali pakai dua. Makanya kalau sampean kabeh iki, di antara kenapa sih kemudian kita ini sering di apa ya, dipertemukan atau ditempatkan pada majelis-majelis kayak ini? Ya karena memang kita ini akan lebih mudah selamat ketika kita berjamaah bersama. Apapun, apapun. Apapun. Bahkan ini ngomong elek, bukan untuk dilakukan atau gitu. Ngelakoni elek pun, itu luwih selamat ya jamaah. Jamaah. Iya. Ini contoh. Sampeyan kaplok-kaplokan gelut-gelutan wong loro, senggel. Ya pasti kok sing kalah ya penjur. Nek gak ono dilaporno polisi. Tapi nek kemudian kita nggawe massa, iki korban massa. Sapa sing ngaplok? Wong akeh. Sapa wong akeh? Wis pokoke wong akeh. Ngomongnya elek selamat. Iya. Maksudnya kok ono sing mau kaplok mondone atau ono sing sampai gak karu-karuan. Porsinya dhewe, tapi kemudian ketika ini bahasanya wong akeh, jamaah gerombolan, selesai. Iya kan? Nglakoni elek pun, ya tapi ojo kemudian digawe iku kan. Jadi sebab pokoknya jamaah, selamat toh. Wah, lain. Ya enggak ya. Jadi di antara kekuatan kita ini adalah bahwa kita ini selalu dalam aktivitas-aktivitas yang bersama bersama. Makanya menungso itu di antara kemudian kenapa manusia ini paling bisa bertahan di antara makhluk-makhluk yang lainnya. Karena manusia ini adalah di antara makhluk yang bersifat sosial. Kalau sama kabeh itu orang itu orang butuh dengan yang lainnya kan. Ya meskipun pada satu sisi tertentu yang paling kecil kita ini memang butuh untuk awake dhewe, ijen tanpa ada hubungan dengan orang lain. Ya ada. Wah. Jadi cuma balik mana nek, karena ini pasalnya adalah tentang masalah sholat. Jadi kesimpulannya adalah satu, yo segala bentuk ubudiyah yang wajib termasuk sholat di dalamnya itu harus kita elmoni sampai pada rukun-rukunnya. Rukun itu niki lho, sesuatu yang dilakukan nang jerone ibadah itu mah. Nek rukune sholat berarti perkara-perkara sing dilakukan nang jerone sholat. Dan rukun iki gak oleh gak dilakoni. Nek gak dilakoni gak sah. Contoh iku mang takbiratul ihram iki rukun sholat. Niat iku rukun sholat. Maca Fatihah iku rukun sholat dan seterusnya. Nek kok di antara kemudian ini tidak kita lakukan, ya. Sedangkan kita bisa, ya maka sholatnya tidak, kecuali gak iso Fatihah. Pripun go sholat ibadah Fatihah itu kan, ya ora apa-apa ora iso. Tetapi ya belajar. Ngono. Belajar. Makanya di antara syarat sebelum kita kena kewajiban sholat, syaratnya apa? Ngerti ilmu sholat. Dalam bentuk apa? Mukal. Lah nek wis iso ngelakoni salat kanthi apik, syarat rukune dipenuhi, lima waktu dilakoni, next stepnya, langkah selanjutnya adalah bagaimana meningkatkan kualitas sholat kita ini dengan cara apa? Melakukannya secara berjamaah. Kenapa? Nek jamaah iku nek cara wong Jawa ganjarane 27 derajat. Nek ijen ganjarane mung siji. Situk iku sik kurang kok dilem ki mang ngelirik sithik, ya, karek telung papat. Iku mang ngukure kakean, karek separo. Akhirnya Pak, sebagai beberapa kewajiban itu, gak oleh ganjaran berasal. Wah. Kenapa untuk berjamaah? Karena di antara media yang paling gampang untuk keselamatan diri kita dan keselamatan ibadah kita, artinya terjamin sahnya ini diantaranya adalah dengan cara apa? Berjamaah. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Ali ahabbul ibadi ilallahi ta'ala wallahu a'lam bisawab. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim. ومعافاة من الفتن. رب فانفعنا ببركتهم وهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم. من اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والحمد لله رب العالمين، حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم يا الله يا دليل الخيار دلونا على طريق الصادقين واجعلنا من عبادك المخلصين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا الا غفرته ولا عيبا الا فرجته ولا مريضا الا شفيته برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم يا الله اجعلنا واهلنا وازواجنا وذريتنا وتلاميذنا واصدقائنا من اهل العلم واهل الخير، من اهل القران، من اهل الطاعه، من اهل العباده، من اهل اخلاق الكريمه، ولا تجعلنا واياكم من الشر والضير بحولك وقوتك، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا مقبولا وقلبا خاشعا وذرية طيبة مباركة ورزقا واسعا حلالا مباركة برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. Kiramaken pangapunten. Akhiran wallahu muwaffiq ila. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.